Tahun ngarep kok ora wayangan Cahya Kuntadi. Ditelno ngarepe Pak Lurah. Malam Jumat Kliwon nenek celorot ijo dawa. Berarti wong mikul pring niku, Pak. Tapi kan saya bilang insya Allah. Insya Allah nggih leren. Ben positif niki dalu niki jenengan kula panjeri kangge tahun ngarep, Pak. Malah panjer iki. Ya ngersakaken ilir-ilir riyen napa pripun? Tembang karya para waliullah. Nggih. Ning jenengan pinarak mriku riyen. Nggih. Nggih. Mangke bar ilir-ilir jenengan saged mandhap melih Pak Lurah, ngoten. Ya, Apa ya linggo, Pak? Yo. Ilir-ilir tandure wis sumilir kang ijo raya tak senggol manten Sorak Bayu. Niku Pak Lurah ilir-ilir. Nggih. Pak Inggi. Saged jengkar. Ning biasanipun kepala desa teng wilayah napa Bojonegoro, Tuban sanes-sanese niku mandhap king panggung wonten biasane ninggali sinden biasane. Nek teng mriki mboten biasa nggih mboten napa-napa nggih. Malah nggih bantu warga masyarakat wingi lek enten sing kobongan daleme to niku mawon mboten sah repot-repot nggih. Siap nggih. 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 Matur nuwun. Sajake ajeng enten sing nyawer Pak Dalang menika bapak ingkang ajeng ngaca tinggal. Jenengan ketoke nggih ajeng nyawer to Pak kalih sinden. Pak Inggi badhe menapa Pak Inggi? Mboten sarepot-repot lho. Kangge warga mawon. Jenengan pun maringi kathah kalian sinden-sinden niku lho. Lah Pak mboten usah Pak. Pun mboten usah matur nuwun. Nggih, matur suwun Pak Lurah nggih. Bukan uangnya, namun ini tondo tresnane Pak Inggi karo seniman. Tepuk tangan untuk Pak Kades, luar biasa iki. Nuwun Pak Kades, mugi-mugi tansah amanah lan berkah, gemah ripah lojinawi untuk pasean yang tercinta. Amin. Gobios Pak Lurah, keringete gobios. Wah, gedek-gedek lho Pak, medhun keng panggung ngeten iki. Jantungnya harus cepot ya. Ayo, ngati-ati musuh lurah iki. Lah ora waspada iso distempel bathukmu kowe. Boten, Pak Lurah sae. Nggih. Sri Huning Bu Kesi. Ngaturaken Sri Huning Mustika Tuban. Yo. Neno. Kang su lestieng warani
labuh tresna prapteng layon duk prangkung bejone Babila Wiratmaya Rangira Sri Huning gugur mangka mesti kaning Langgamipun Sri Huning kawiwitan saking instrumen rebab yang diembake kaya piul. Ayo, kangen karo rebabane Mas Edi. Ayo. Piyai le gendruk kaya ngono. Ayo. kaya apa kok? Mas, reba kaya apa? Nggih tombo kesel. Ya. Mangkah.
manis-manis kok sare to, Pak. Monggo mriki mbeksa tayub kalih kula. Kersa mboten? Wong kowe iki Pak, kowe iki meresapi kok sare piye to? Ngono iki karo mbayangke nikmate kaya ngene kok ngono kok. Oh iya. Ya, Bu. Katresnane wirat maya Angkat kenduk. Ya. Terima kasih Bu Kesi. Sami-sami. Nyuwun pangapunten saderenge nggih. Napa? Pak Lurah, ibu-ibu, bapak-bapak, kula wau namung guyon. Menawi wonten kladuke ngatur saestu kula nyuwun ngapunten nggih, Pak, Bu. Nggih. Tidak ada niat yang jelek namun hanya untuk menghibur warga masyarakat. Ngono. Malah sisan gawe gending Sri Huning utawi tembang Sri Huning kala wau dipun pundhut. Nah menika wonten layangipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Sugeng dalu bocange nyuwun lagu Blitar Sesideman Sri Huning bangun desa. Lagu menika kula aturaken kagem setunggal warung Serabi Nusantara. Angka kalih warkop kita. Saking kula penggemar ringgit
Sekian, terima kasih. Wah iya, wis loro-loro gawe ya, Mak. Minangkani pamundhut iki mau. Saiki aku geni tak nampilke ya ki bocah cilik iki, Nduk. Ya, Jane bocah iki ora tak job mergo isih cilik tur sesuk iki lak dina mlebu. Ya. Nerekake iki ya WA karo aku, Pak Dalang binjang menawi mayang teng pasean kula tak nderek ajar. Oh iya, iki bocah Tuban. Ya, ing atase bocah wae duwe kewanen, duwe apa kuwi jenenge tekad sing becike kaya ngono. Yen nganti awake dhewe tidak memberi fasilitas engko ndak mesake. Ya mergo bocah ki latihan sregep semangati yen iso pentas. Ya Nduk ayu njajal sampean jumeneng ning ngarep kono kaya Bu Kesi mau. Ya Cah Tuban. Tuban iki genah jos. Jenenge Wali Songo mligine Njeng Sunan Kalijaga ki ya saka Tuban. Ya, Pahlawan Sri Huning ya Tuban. Biyen nalika tentara Tartar di bawah komando Kaisar Kubilai Khan ninggalke tanah Jawa nalika semana kuwi ya lungane ya saka Tuban kene. Ha ya kalahe karo tuwak Tuban biyen. Ngono kuwi. Nduk ayu, asalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampean watuk to? Nggih, pilek. Pilek. Nggih. Pilek kok nyindan nyapa lho. Mbok ning omah bubuk ngono lho. Ngopo kok pilek kok pengen nyinden? Nggih. Lah yo nggih apa kok nggih tok iki lho. Sebabe apa? Pengen piye? Pengene piye? Nggih, pengen nderek ajar, Pak. Hah? Pengen nderek ajar. Sampeyan saben ana wayang nek dalang mesti sampeyan WA pengen nderek ajar ngono kuwi an. Nggih. Ngono kuwi. Sampeyan berarti niate lek ajar iki padha karo latihan, latihan iki padha karo sinau. Dadi upamane karo Pak Dalang ora disangoni, karo Pak Enggi ra sangoni ra masalah ya. Nggih. Nggih. Nggihmu karo menteleng. Kula ikhlas lahir batin, Pak. Iya, syukur ngono kuwi. Sing penting golek jenang sik yen wis entuk apa golek jeneng sik, yen entuk jenange bakale mara dhewe, ngono. Golek prestasi, golek kepinteran sik. Kuwi sampe pinter kaya Bu Kesi wis to. Wong nanggap teko dhewe. Nama lengkap sapa? Nami kula Najwa Ayu Nur Khalifah. Najwa Ayu Nur Handayani. Khalifah. Khalifah, oh iya. Daleme ngendi daleme? Kerek Tuban, Jawa Timur. Kerek Tuban, tanggane Mbak Diajeng. Nggih. Oh iya, kelas pinten? 3 SD. 3 SD. Ing atase 3 SD kaya munggah panggung rekae ngangge kotang barang iki nyapa? Mesti kelas 3 lho. Ayo macak yo bareng karo sinden. Mau karo panitia moko gawan kula 6. Niki sindene pinten dhek nyaut? 7. Kaya. Sampeyan saiki pengen nembang apa jajal pamerno ning pasean kene. Ayo, pengen nembang apa? Bebas sing kira-kira sampean apal, sampean seneng. Ayo. Apa? Kedanan. Apa? Kedanan. Sik 3 SD wis kedanan sampean. Ayo wis ben. Ora apa-apa ning ya sekedar lagu ya, Nduk ya. Nyoba kaya apa? Kuwi larase apa kuwi? Pelok apa slendro? Niku slendro. Slendro. Ya wis coba aturno. Muga-muga apik. Tak dongakne sok dadi sinden sing hebat ya. Amin. Dadi mampu membawa Tuban menjadi hebat. Wah lho, sinden ayu kuwi viral mergo kuwi bocah Tuban ngono kuwi. Ya, enek bawane. Nggih bawa napa langsung lagu? Langsung. Langsung lagu. Nggih. Oh iya. Matur etikane karo Kang Mas pengrawit iki. Kula nyuwun dipun tabuhi kedanan ngono ya. Etikane ngono kuduan. Ayo, ndak. Sawara. Para kadang-kadang pengrawit, ngono ya. Kula nyuwun dipun tabuhi kedanan. Ihi, ngono ya. Ayo, ndang. Ayo, lek ora ngono ora tau nekne nggo. Ayo, ndang. Oke. Para kadang-kadang pengrawit. Para kadang-kadang prengak. Kuwi pengrawit kudu pengarit ya. Ilate mbelet, Pak. Ayo, ngulalon-alon para kadang-kadang pengrawit. Para kadang-kadang pengrawit. Kula nyuwun tulung.
Kula nyuwun tulung dipun iringi lagu kedanan. Ihi ngono ta. Malah dadi benggengek, Pak. Ya Allah, astagfirullah. Kowe ngerti kaya ngono barang. Kuwi mboke piye kuwi mboke kuwi? Ya wis sekedar ngerti ra apa-apa. Wah iki ing atase kelas 3 e omongane wis kaya ngono. SMP kira-kira piye, Nduk? Meteng iki. Aja ora. Yo, kedanan coba kaya apa yuk. Ayo sing apik, sing semangat, aja isin, aja pekewuh. Yo, mangga, teteos. Mentale jos iki. Penting mentale sik, Nduk. Dadi nek mentale wis kuat nyuwara apa-apa dadak ngono. Yo, tarik. Ngapa yuk? Sis ibu kula, Bu. Apa? Apa, Nduk? Narsis. Oh iya. Yo. Tak rewangi pati Aswa ayo
Lamun joget mau saya medun iki jogetan apa? Kaya mentok dobel mau lho, apa kuwi? Mentok dobel. Kuwi lho sing saya mendak piye menjajal mau. Ayo. Kowe iki ngomong karo aku. Sampai bawah, Pak. Oh, sampai bawah. Jajal Pak. Aku garingan pengen roh sampai bawah. Ayo. Tak sepakne 200. Ayo. Ayo sampai bawah. Ayo. Iso kaya ngono barang sing marahi sapa? Nggih, belajar lho, Pak. Belajar. Oh alah, nduk ya iso sampai bawah lho. Megal-megal mengko si SD rung dibokong lho iki ora. Iya. Nek semangat. Nela. Tutupno neh, ora apa-apa. Ayo. Tak rewangi pati. Tepuk tangan untuk Ayu, luar biasa iki. Nuwun. Semangate. Iki piro? Cek. Piro? 100.000. Mripatmu awas men. Karo dhuwit eroh ae. Sampeyan niate belajar apa golek dhuwit? Belajar. Berarti ora butuh dhuwit. Nggih butuh. Oh butuh. Kira-kira lek karo Padalang diparingi dhuwit arep nggih apa? Kae nyelengi, Pak. Nyelengi. Apa nang omah duwe celeng kowe? Oh Ditabung. ditabung. Ayo. Kira-kira 100 karo 200 milih ndi? 200. Kowe wis mater men wis cilik. Ya jupun dhewe nya. 200. Ya. Nya. Dicelengi tenan lho ya. Nggih. Mulai nganti jajan sing ora-ora aja mangan basane ciki-ciki ngono kuwi. Nganggo swara ya. Ditabung ngono ya. Nggih, Pak Dalang. Oh iya nya. Kudu bermanfaat duwite ya. Nggih. Lah nganti bermanfaat apa nggih tuku dolanan sing rena-rena. Wuh. Tak seneni kowe engko. Nya. Ditabung tenan lho ya. Niat. Niat nyonyo. Ayo. Matur sembah. Ora salamane piye? Ayo. Ora. Kuwi nggen dodo kok ganjel kaos kaki to. Ora kaya bocah kaya. Iya. Iki generasi hebat ki, Nduk. Ayo. Sampeyan ya arep nganti gara-gara. Nggih. Kuat melek. Pun biasa. Wah. Biar sinden cilik gleleng men iki ora. Ayo. Luar biasa ngene tek. Apa kuwi gelungane kaya takir kok gleleng men ae. Gelungane delok mbak-mbake lho apik bunder kaya ban Vespa sampean kaya takir. Hei. Malah kecilian sirah, Pak. Kecilian sirah. Malah gedean gelungane ketimbang sirahe. Kowe barang entuk 200 sama ngamuk lancar. Ya cita-citamu pengen dadi apa, Nduk? Sinden sukses. Wah, sinden sukses. Nggih. Kaya sapa? Nggih. Ibu-ibu Waranggana niki. Ibu-ibu Waranggana. Pilih salah siji. Pengenmu kaya Bu sapa? Bunda Sukesi. Bunda Sukesi. Nggih. Pengen dadi dosen barang. Nggih. Pengen dadi dosen apa dos gembel? Niki. Ayo amin. Penting belajar terus ya, Nduk ya. Nggih. Ayo, sip. Nggih, terima kasih. Ya. Yo, berikutnya. Genduk Umi Hafifah. Tumpake sepur men jumeneng. Ya mudun, Nduk. Cecaos.
Matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Matur nuwun, mugi-mugi dados amal jariah. Mengke melih. Nggih. Umi Afifah. Mangke menawi Umi nembang mangke saged joget melih, Pak. Ya. Nduk Umi. Dalem, Pak Dalam. Alhamdulillah wis sak perawan saiki. Nggih. Awakmu saya ndadi, wajahmu saya cantik. Terus saiki mulai melebarkan sayap wis dadi bintang tamu nang endi-endi. Ayo. Amin. Bapak mung kari nyawang ngibarate mbiyen ki sampean ki manuk tak juju tak openi, saiki wis duwe sayap mabura sing dhuwur. Nggih, Pak, pangestunipun. Ah, ngono kuwi. Sing apik pancen ngono kuwi. Sadurunge ngaturi pamundhute Pak Inggi sing ngersake ki mau Satu Rasa Cinta. Wah, ya apa iki? Kon iku. Iki ana sing ngersake mau sing nyawer sampean ngersane apa Caping Gunung? Nggih, Pak. Napa, Pak? Napa wae, Pak? Oh, 10.8 nggih mangke lek ngoten. Lah iki ana pamundhut iki Sesideman, Nduk. Ayo, iki pamundhut meneh. Nggih. Ya diaturke coba kaya apa. Ugi kula aturaken dumateng para sutresna ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Sugeng mirsani. Ya, Ya, Nduk, coba nggih tamba kangen. Ngincangake halis Masuk. Terus no Sesideman.
Matur nuwun, Nduk. Wah. Saya dewasa. Karaktere Umi pancen kaya ngono kuwi yen kon gradakan kasaran ngono ya ora iso. Ya semu mega-mega sithik-sithik ngono kuwi wae. Iya. Malah mat ngene. Ngene jos ngono kuwi. Ugi ngaturaken sembah sungkem kunjuk dumateng pepunden kula Bapak Ustad Kiai Haji Sri Setyo, pengasuh Pondok Al-Falah Sukoharjo. Panjenenganipun kepareng monitor via streaming Kuntadi Channel. Matur nuwun sungkem kula sak kanca katur Bapak. Ya. Ya iki mak diaturake pamundhute Pak Inggi. Panjenengan ngersakake lagu Satu Rasa Cinta, ya. Iki yen ora gadis berbenang ora iso iki. Ya. Digolekke waranggana sing raine bar dibendrat. Ayo. Mbak Tri Hastuti Retnawati made in dari Ngawi. Ayo Ti. Bareng raine anyar jer pasang story terus iki. Iya. Tenan malah kaya Mbak Sunyahni saiki. Ayo. Sunyahnya. Ora. Kaya Bu Sunyahni tenan semakin cantik. Kan perubahan itu kan penting. Oh, betul. Masa perubahan monoton. untuk kebaikan, Masa monoton ya ndak enak ta Yo ya. iya. Ning sing terpenting walaupun kamu berbenah diri menuju kebaikan, ning kecantikanmu yang pertama harus untuk suamimu lho, Tik. Nggih, siap. Saya wih. sudah paham. Aja suamine kancamu, aja. Lah kancane sinten? Iya, mula tak elekke. Niki tesik Joko-Joko lho. Iya. Aku seneng tegese piyayi putri yang mau bersolek mengoperasi wajahnya menjadi nini pelet ngono kuwi. Ora. Menjadi cantik seperti blorong. Cantik ngono lho seperti Gisel ngono iki. Sio-sio. Tegese sampean semangat hidupnya luar biasa ngono. Kok Gisel kok Manohara? Kok akeh men ya Pak Yoyo jenengku. Lha mergo pancen iki kabeh sampeyan duwe. Manoharane ya enek, Gisele ya enek, Luna Mayane ya enek. Manohara kan lanang, kula wedok lho Pak Yoyo. Hah? Kula wedok lho. Manohara sing asli sing mbiyen nang Malaysia. Mboten Zainul nika. Hah? Mboten Zainul. Utuh Zainul karo kowe Ayu Zainul kan. Tapi kan aku wedok, jek enak aku to ya. Yo. Mulai semakin malam nak memuai Pak Yoyo. Aku seneng aku tenan. Iki dipundhut karo Pak Inggi ngersake lagu iki mau. Satu Rasa Cinta kaya ngono kuwi lho. Garap gamelan. Hah? Garap gamelan. Lah piye nek gamelan ora kene jaranan kene ya niki agakmu piye? Anane wis nika lho, anu sapa? Dek saksofon. Jangan tanya bagaimana esok. Ku tak ingin ngono wi lho Dek Uden, ngono wi lho. Malaysia, Melayu. Hah? Ayo iki nglegani Pak Lurah kowe kudu iso. Ayo. Setia. Setia Rasa Cinta. Halo Setia. Jan aku semua ngatenan. Dadi pamane iki kok angel, wis to. Jaranan ya ora apa-apa. Dadi sing berperan kok Mas Imam, mumpung sik melek. Ayo. Ayo. Wis borong kanca-kanca men kencan karo Tutik piye apike. Ayo. Mas Danang biyen iki ya pengrawe campur sari ya. Bisa saja itu. Yo, diwiwiti saking apa? Hah? Kendang. Oh iya. Yo diaturake Satu Rasa Cinta untuk Bapak Inggi. Monggo Pak Mat.
terus.